pamintaku nimasito ase umpamane aku ki Mas Adik sliramu dek irna wong ayu iki mbok digateke sing tenan cakepane. Iya iya. Hatot runtut tansah reruntungan. Reruntungan nang ngene iki. Lah piye? Ngene. Oh iya wong ayu. Ngene iki. Pak Dek Kasiman pengen iki. Ngecep erung tau ngene aku malah kon ngene. Oper cahyu. Datan kenggang serambat. Mula langganane Dek Kasiman. Wong suarane ya jan jumbuh karo biayine kok. Normal. Pajake entuke. Enak nut lanjut no, Rasito. Eh? Lanjut no. Lu aja kaya ngono ki cakepane piyai putri, datan kenggang sarambut ki putri. Ayo. Lamun ato caketing cedak tansah mulat sito ase sito asih perayaan kong jantenan kok kowe kemabuhan iki luar biasa diaturke wong ayu langgame setya tuhu setya iki kok cahyu. Eh? Piyai lho, mriki-mriki
mungkin malam bablas rono kira. Aku yang mulai Pak Somo mau. Gempo. Nah Pak Gempo yang suka mudi toh. Oke. Nah, ini kok ten ngajeng mereka. Terus. Pundi. Oh niki toh. Lah malah kabur kok. Loh. Oh niki. Ji. Pak De. Selamat siang. Siang, sugeng siang Pak De. Bu, sisan ya. Nanti minta lagu apa Bapak? Welujeng siang Pak. Nggih, nderek tepang dalem. Yang mana ini? Pak. Oh sing iki. Lah, gojleng nakno gojleng. Gojleng. Eh. Oh duru-duran nak. Pak Kaji Pak To nggih rawuh ngaturaken welujeng siang sedeng rawuh. Lah, jan komplit ki engko pokoke. Jek lagune napa mengko meningkat di tenggo nggih? Heeh, iki pumpung wis dibuka biak ya Mas ya. Lah nggih, nonton gayeng-gayenge mau iki mengke. Nggih. Oh nggih. Selendang biru kali napa? Wilujeng siang. Mbah Kung. Mbah Kung. Nderek pang dalem bogel nembe perdana niki. Ya terus ke karo kene wong ayu lah. Angkatane sepiro Mas? Nano nano mukianto berkah. Ya para warga Bapak Ibu ingkang satu kinurmatan ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng rahapi darang sampun sumadya sinambi laras campur sari gema buana lumantar swantenipun dihayu minta prayana setya tuhu katur dhumateng panjenengan sedaya aja ngono aja ngoso.
Dek Mita. Pripun, Mas? Eyang Kakung mengke ngersake sarung jagung. Sarung jagung sing pundi menika? Ugi banyu langit nggih Eyang Kakung nggih. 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 Sarung jagung rumiyin terus mengke banyu langit. Nggih, mengke diaturke setunggal boko setunggal. Sarung jagung. Oh,
rasaku. Pripun Pak Cikianto? Sampun.
Pak E repot. Lah yo, lagi nyekel mic. Sekarang bisa. Spesial kagem keluarga besar Boyolali ya Bunda. Sugeng midhangetaken senami lenggahan laras campur sari kemabuana. Thank you.
biasa matur sembah nuwun. Nalikaning ana iki sisi demanak e mang udu no aku mule ngemsi. Oh gawe cakepan dhewe to critane. Oh aku karo sowan karo gemabuan iki sewengi ra iso turu kok. Mergo ngutek-ngutek iki. Ben payu no. Karo mita aku andum katresnan. Ngendi-ngendi rungono iki? Senene Pak Yono nang mburi kono. Aning kupuk cilik kae iki critane awake dhewe nalika bar tanggapan kok cilethuk e lho wong ayu. Lah iya. Wancine lingsir talu. Aku nek di syuting Marperono ora aku ya wegah. Lah ngopo wong ayu? Aku nek mandang wong bagus ora tahan. Tak pandang gegermu ora apa-apa. Nek mandang gegerku malah kaya wong mual. Saking mitake tatonan barang lho. Hawa adem swasana sepi. Indah suasanane pokoke. Ya sepi, ge wong loro. Lah iya, ning gubuk cilik. Cilik. Sajake terus antum katresnan. Lah iya. Kringet deleweran. Nang apa? Lah wong loro iki ngopo? Ning gubuk cilik. Oh, hawane adem. Tambah ati bingung. Ya bingung ngerti kaya ngene ora bingung. Aku wedi yen konangan kenangan bojone ilang rasa jebul amung ngimpi apa ngapan bareng lirir aku gelok. Dia lek suaramu. Monggo bukanipun celuk gubuk asmara. Tan kantun kagem panjenenganipun Bapak Tanto sugeng midhangetaken lumantar gemabuhan gubuk asmara. Nee.
ngene iki ser ngelungine iki kan ra sempat nyawer ya Mas. Ser ngelungine lung ora sah datak siji-siji ya Mas. Lah iya. Wis butuhe rasa ditata meneh malah. Pak sapa mau Pak Kian to? Heeh. Ingkang pundi ta menika? Nembing ayahe dicibahan. Oh ngono. Catatan sajroning ati ora luntur saya merati. Joget sini Mas. Ayo toh, koconi aku toh. Enggak Mas Bram. Semen nih Mbak, jadi ya wis wajar ya. Iku dek laguku dek cili sampai saiki jeling. Ini aku kadang ngelali teksnya. Ampun dilalek Pak. Oh iya kakak lali. Yo moga-moga aku ketemu iki diwarai. Iki cerah foto iki ternyata bose koncoku Mbak. Oh nggih. Konco ngaduk yunan. Wih, beda Mbak. Beda. Yo iki Mas Tri terus Mas Wandi ya iku. Jadi selamat sudah wah ketemu lagi. Yeah. Ayo Mbak, tolong dilanjut Mbak. Nalikan, nalikan nih, roynya lu. Mas Boga, kulo tak
Solo. Monggo Mas dilanjut sak lagune monggo. Lho, Pak langsung bablas to. Sampun. Oke, mantap sebadu. Seniman kabeh jebule. Mas Bejo Suwargi dereng dangu. Nggih. Lah iki kira-kira sing arep nambah iki sapa iki? Mas Parno, Mas Babang. Oh iya, Mas Parno nak urung ta. Mas Bram. Ah iya. Bulelan kene iki. Alumni 87 sugih kabeh kok. Dremis. Lah nggih pejabat-pejabat semua. Mas, nggih tepang danten niku. Mas Triyono, Mas Panti, pemborong kabeh mandiri. Oh iya. Oh. Nggih. Kok aku jak rekaman yo. Ning aja jak mlebu ngundak katut. Bar dicor apa piye? Welagah aku kok. Mas Parno ora ngodhet tok e. Oke, habis ini Bahtera Cinta. Yang duet Mas Bram. Oke, yang tanggung jawab Mas Bambang. Mas Parno. Bos kabeh kok. Bos kabeh lah Mas 87 Parno ngetoknya blas loh. 87 99% sukses. Yang tidak sukses amin. Satu. Lah Pak Bram juga sukses kok ya. Nalikaning roeng dalu atiku lamar siro Sampun nyanyi Dam Sari, sampun katut.